ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Nyun sewu. Nah, jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ah, iya no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu pepundenku dalang Pak Anand Wijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh, ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana lalaten Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liyane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun ya. Terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya ngadeg yuk. Ya mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Wis buka nek ya kitabe. Iya. Besok cik ngerabekne Parto Kromo. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga. Bro mani, Sunda mani. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Bumiak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Alam Gaib. Dikei goib barang. Sik oke ning ngertane. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Halah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho.
Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi nek kan gelo. Piye oh. Ya wis gelo wae ya. Seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anyang-anyangan. Kuwi to blong-blongane. Iya. Yo, gelo seraginan Mas Arya. Yuk. Ning ngendi engganku galeki patah-pati kapengen ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandel atiku loh konektes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja ngecekami kelati aku ora bakal guneli Ya. kaya ngene lakonku biyen ngapa kak ndedak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kalah ati salawase
kaya ngene lelekanku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggal gawe kelak ati salawasi. Terima kasih gede Niken. Terima kasih sayang. Aduh, tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Alah, gur melet ngono tok. Ayo pelak panggah pelak ya. Yo.